Oboring urip panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 29 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 4 ayat 21 tekan ayat 25. Dek isih asring lelungan bengi ing desa biyen. Barang kang banget wigati kudu kagawa yaiku obor. Mbuh iku arupa senter, mbuh arupa oncor utawa barang liya kayata blarak lan romot kang disumet. Tanpa obor, wong ora bisa lunga menyang endi-endi. Wong durung usum listrik. Dadi kahanane ya peteng dedet. Saumpama ana padang luwih remeng-remeng kahanane saengga sesawangan amung pating regemeng ora cetha. Kanthi obor kahanan dadi sumilak padang. Andon laku dadi luwih cepet, kepenak lan slamet. Cepet merga panyawang bisa setiti saengga kejaba bisa milih lan nurut dalan kang becik uga ora kesasar. Slamet merga kanthi padang aku bisa ngawekani ana lan tekane bebaya kayata ula. Gusti Yesus sing waosan dina iki paring pangandika. Wong padha yasa obor ora supaya kapapakake ana ing sak ngisoring tenggo utawa peturon, ananging supaya kapapakake ing sak nduwuring sosok utawa bancik. Ora ana barang didhelekake saliyane supaya kawedhar. Ora ana barang wadi saliyaning kawiyak. Kanthi migunakake tembung obor, dian, damar lan sak empere, Gusti Yesus sak temene kersa medharake sejatine pribadi, piwulang lan sabda dalem piyambak. Gusti Yesus sang padanging jagat rawuh ngasta kabar kabungan kang gawe padang. Panjenengane martakake kabar kabungan arupa kabecikan lan bebener amrih manungsa slamet. Karsa dalem Allah kang bener ndadekake wong tumindak becik saengga bisa slamet sacara pribadi sarta nyelametake liyan. Kanthi padang wong wegah tumindak ala, jer tumindak ala mono pakarti peteng kang kejawa gawe rekoso uga sengsara nanging uga ndadekake wong klukur lan pedhot pangarep-arep. Kahanan uripe peteng. Awit wigatine sabda lan piwulang dalem iki ora kepareng amung disimpen ing ati lan dienggo dhewe, ananging kudu kawulang kawartakake luwih kayati jroning tumindak amrih murakabi jroning urip bebrayatan bermasyarakat. Sapa kang midhangake sabda lan piwulang dalem sarta ngayati jroning urip padinan ing pasrawungan, dheweke wis mapakake obor ing saknduwuring cagak utawa sosok saengga mesti bakal padha slamet lan nyelametake. Mula para pendherek dalam Gusti Yesus ora entuk isin-isin anggone ngayati kekatolikan, wedi-wedi anggone ngayati kekatolikan, jer kang kaayati kuwi nggawa lan nekake kaslametan. Para pendherek dalam Gusti ora pareng skintutan idak jempol ngiyarake mripat kanggo padha tumindak kang ora prayoga. Sake pepalang lan panggeridu kudu kaadepi, jer kabecikan ora luput karo godha rencana. Gusti marumeksa bakal paring berkah lan kekuatan. Para tresna film kinasih minangka pendherek dalam Gusti kita tinimbalan nggawa lan dadi padang jroning masyarakat. Waing panemu kita prayoga dadi panutan sarta bisa ngudari sakeh ruwet lan buneking ati lan pikir. Tumindak kita prayoga ora nimbulake masalah ananging sewalike bisa dadi pangen-entenging sangganing liyan. Gunem lan cecaturan kita prayoga bisa ginugu lan ngawahake guyub lan rukuning urip bermasyarakat. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semaluun awit timbalan minangka pepadang. Mugi gagasan tetembungan sarta tindak tanduk kawula saged mranani penggalih dalem sarta damel bingahing sesami. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci
kados sing mula buka sameneika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.